Nggih to. Engkana kang abyor lintange titisonya puspitaka silir maruta reskenes sumrek gandang nyaru katos Gusti Malah arep mukok-mukok. Sampun sunggawa teras kemawon Mas Roro. Menika wonten abdi tiga-tiganipun menika mbok pilih badhe utusan menapa-menapa. Kula aturi ngendika. Mbok ampun muwun mawon monggo bersandar ten pundak kula mriki. Mbok mriki Gusti Putri. Kula nggih abdi kinanti. Karo bendara nek dhewe kok kowe iki lanang kok arep mak lho. Kowe ya duwe T titik K lho. Ayo rene. Buat mimiki bendara kok. Lah muwun mawon kok. Ane ora kenal nek kowe mimiki metune odol. Lungguh. Iki wis iso gemuceng lho ya ta. Nggih, kan kok ketemu wong kemawon kok ya. Ora kowe iki geli ngono. Nggih, sedih menika ya mesti tilar bapak ibunipun ya didongake mugi-mugi Kang Rama Ibu pikantuk swargane Gusti, lajengnya saged nglajengaken menapa kang dados kersanipun tiyang sepuh ngaten. Ngaten to. Ayo. Injih dawuh. Janjane atiku ki lagi krasa bingung. Injih, kula Lagi ngertos. krasa gegana lho piye. Gegar. Leripun Gegana menika gelisah galau merana. Oh alah, gegana ki gelisah galau merana. Nek tak pikir-pikir umurku ki lak ya wis ngancik dewasa lho piye. dereng kok. Ya kula pun 20 tahun. Tesih tuwa kula. Dewasa kalih cendhel kasepuhan menika benten kok iki. Dewasa kalih akhir dimangsa niku. Injih terus pundi? Langgelane kan kudune kaya umur sak aku lan Mbak Yuku ki lak ya wis kudune wis oleh pacangan to piye. Lah, Oh, ngaten. Nek sekrana sprene iki kok ya isih dhewe wae. Alah, kira. nek kula nika ora payu tak dol murah kok aku dhisik kok. Lah nggih temene ya ora payu-payu tenan nek kaya kula. Iki Ndara Putri ngendika tenan lho iki. Nggih. Aja blenyengan. Arep golek pacar piye kowe sago ora? Pripun nggih nek
Ayo. Ten gazebo mriki nggih jane nggih akeh ning dorong cekel gawe. Mongko wong omah-omah ya kudu cekel gawe to. Ya nyekel liyane wae. Mas Roro panjenengan mbok nggih paring pangendika, mboten mendelke mawon. Kersanipun mboten njenengan niku nandhang sungkawa niku nggih kenging ning ampun Ya wis kelatih. kok ya wan iki. Nggih, Biung. Kula aturi ngunjuk rumiyin, Mbak. Aja. Biung. Anu teng wingking rumiyin monggo ngunjuk kalian kula. Aku nunjuk apa? Anu, Tunjuk napa? teh manis kok njenengan niku kok. Dipun penggale nggih saestu. Kalau mau sing ngerayi buka bilih menapa? Badhe kepengin sambut switane ngakrami ngeten to? Nggih to? Nggih, Biung. Pengen gadah bojo pacangan. Mboten saboso nek karo kula kalih niki. Ndak bingung mangke sing bingung kula. Mboten sabasa. Kula sing basa kalian panjenengan rasa basa kalih kula. Injih. Lah ya Biung, kula niki kulinane basa kados Oh iya nek karo Didhawuhi karo Kang Rama karo iya, ibu nggih. nadyan to kuwi abdi ning ya tetep diajeni. ngaten, Aja Nggih. ndur sak karepe dhewe Ngaten, wong yo Nggih. ngewangi apa-apa, ngerampungke apa-apa ra ngaten nggih Gusti. iya leres Biung. Kula niki sakniki lagi galau. galau yo. Kok loro galau. Sang Siji gegana, siji galau. Pokoke Aduh. tinggal happy. Kok tinggal happy? Aku sampai saat ini juga gegana, galau, aku belum bisa move on. Anjay. Dados ngene lho, Biung. Injih. Aku ki karo Mbak Yuku ki lagi menggalih aku ki lak ya dijodohke karo Kanjeng Kanjeng Adipati Haryo Penangsang kae lho, Biung. Lah nek yo wegah to aku. Lah kok mboten kersa terus pundi? Lah ya to Biung. Aku ya wegah yang dijodohke marang Haryo Loh, Penangsang. lah Sakti Mandraguna kok wegah. Lah nggih to kok mboten purun. Ambek polahe kaya apa mesti ya kan ya. Imajinasi ku sekarang ndi to niki. Kula menek weruh Kanjeng Adipati Haryo Penangsang gage-gage rahim kula men berontak kok. Lah wong iki galak lho, Biung. Wong iki galak. Galak. Injih. Brengose iki kaya sapuduk. Oh, Malah keri. Lho, mbok menawa dicelirane Gusti Putri semangkin karo Gusti Putri Pehaten ngono lho. Ning ya leres kok. Nganjen. Pancen piyayine rak wah sok. Piye Serem, ngono sangar lho. ngoten nggih. Pancen aku nate nganu dijak sowan karo Kanjeng Ratu ya wan. Nggih. Lah lajeng terus pundi menami Keparangipun, panjenengan kagungan garwa ingkang dipun pilih menika Nggih. Kyai Kakung terus pundi? Janjane nek kula niku pengen iki sing kaya Kanjeng Sultan sing saka pajangan kae lho, Biung. Kok pajangan. Pajang mboten kangge Oh, pajang. Kok wis ganti to jenenge? Sultan Pajang niku Kanjeng Sultan Hadiwijaya. Hadiwijaya. Nenek saking pajangan niku almarhum Dito Gati. Oh, lah rak ngoten. Pun dadi rabies barang gak almarhum ngoten lho pajangan. Lah nggih Kanjeng Sultan Hadiwijaya menika lho, Biung. Cetha yen kuwi Biung. Injih. Jarene wong-wong Sultan Hadiwijaya kuwi priyayine bagus. Bagus. Priyayine gagah. Gagah. Gemati. Mati. Tur meneh Ratu Wicaksana Biung. Sapa sing ora kesengsem marang dheweke? Suka. Namung menika jenengan anu upami pinanggih ngaten lajeng temtu tresna ngaten nggih. Kalian Kanjeng Sultan menika. Yo janjane iki urung nate ketemu, Biung. Lah nggih. Neng kan krungu kabar saka wong-wong kae, jarene kok piyantune iki gagah perkosa ngono lho, Biung. perkosa. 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 Oh, ala wis ganti to, kan. Gagah prakosa mboten Prakosa, perkosa. iya, Bi. Nek perkosa mungkin kula pengen diobrak-abrik lho. Nuwun sewu menawi badhe menapa ngupadi kakung tegesipun pados judu menika milih ing antawisipun 3. priya, Priya, jaler, jaler,
terus lanang. Lanang. Bedane apa kuwi Biung? Priya. Menawi priya menika pribadine setya. Pribadine Pribadine setya. setya. Nggih. Menawi jaler niku napa, Mak? Jaler menika ngujo barang sakler. Ngujo Sing barang tegese Sakler. penguripane iki jan-jan iki urung rangkep. Mbok apa-apa ki isih kekurangan. Ning kepingine arep kromo terus. Nek perlu duwe bojo 4 5 6. Mongko iki urung iso nyukupi. Ngaten. Mulane golek ya sing priya kuwi mau. Nek arep milih lanang, wong lanang ki apa-apa golek menang. Wis, pokoke blanja 10.000 ya dienggo sesasi ya padane ngono kuwi. Rak ya ora cukup. Ora cukup. Oh nek ora gelem tempiling aku kaya ngono ki golek Wedok menang ora sing keter. Ora kena. Rungokno le dadi lanang ki, Wan. Kan aku lanang mondo-mondo. Mondo-mondo ki berarti kaya semangit kae. Kan ngoseng-ngoseng. Tempe menjelang bosok nika lho, Mbak. Lajeng kersanipun Kersanipun dos pundi? Dos pundi panjenengan? Kula nggih pengene tetep kalih Sultan Hadiwijaya Bupati Biung. Sultan Hadiwijaya pundi? Nggih. Lah nek sedanten niku kok pengenipun kalih Sultan Hadiwijaya mengke pripun lho, Mak? Sultan kuwi bojone akeh apa-apa. Oh, mboten napa-napa. Mergo iso nyukupi iso apa-apa. Nek runguku ku malah 40 sisih ngono kae. Garwane kuwi. 40 lho. Nek panjenengan dhewe kersa menawi dipun Aku terima kok Biung nek dadi sing 41 aku ya terima kok Biung. Walah kok kowe. Ane niku Hadiwijaya kanca kula niku Hadiwijaya ketoprak. Dadi sampeyan golek. Nek asline gebok. Niku Hadiwicara nika. bicara. Ya. Iki dadi ketoprak Yanto Pego. Ora iso. Dalam sewu nggih. Mugi-mugi saged kasembatan. Kasembatan Nggih, dan Biung. memuji enggal lejar penggalihipun panjenengan. Ingin cedhak panjenengan mboten sisah sungkawa amargi mangke Kanjeng Ratu Kalinyamat mangke ugi mindak sungkawa ngoten. Lah iya to Biung, Biung. Piye yo? Nek aku ya piye-piye pokoknya aku tetep pengen karo Sultan Hadiwijaya. Ayo wis kadung dhewe iki kemantil-mantil kok ya. Nggih mugi-mugi ya ta. Nggih. Lar milih sapa? Ajeng milih sinten wong sing seneng kula ming Pak De Bagong Mawardi liyane ra ono. Wis suwek. Biung. Suwek. Janjane kula ki pengen tetembangan kok. Mbok nggih, kersanipun Tetembangan sing menggambarkan suasana hati kula. Piye kuwi? Menggambarkan ingkang gambaraken. Ayo guyu Suasana apa-apa hati apa ya monggo monggo nggih. Lagunipun apa? Ngedekaken nggih. Jumbo kalian raosipun manah panjenengan. Sih. Sampun gubuk asmara lho. Kepencet mawon. Kepencot. Lagi majeng ke si Putri monggo. Sayang, ojo nggodhong mbok ojo beda.
Dokter Sukesno Biung. Dokter Sukesno. Nggih. Apik ya. Nggih. Kok rumangsaku gawe apa-apa iso ya, gak cepet banget ya. Lah nggih to. Iraran pun apa judulin mau napa? Kepencut. Pencut Mbak Biung. Kepencut. Kepencut. Karepmu Mas. Mendem sak karepmu. Ora kepencut ta mendem lak karepmu. Sesuk aku nyuwun Pak Kesno apa pun kula paribasan ngebun-ubun enjing hanya Jawa sonten. Kula manggaweke lagu sing jumbuh karo karakter swanten kula. Nggih. Sok njaluk lagu sing pas karo aku main booming, main up. Lagune anu mau tak Kesno tragedi. Kok aja sia-sia ta Biung, Biung. Aja sia-sia ta iki mbak-mbak ngene iki tak sayang-sayang lho rumangsamu. Apa nggih ta, Bu? Saestu. Tenan ya le ya. Oleh Ya le yo. Sorry. Oh, alah. Ya nak ya. Injih, Mbak. Nggih. Napa malih badhe Gusti ngaturaken Putri kesanipun? saking badhe kepareng melih napa mboten? Wes Biung. Sampun, wis nggih cekap nggih. Oh, ngaten iki wis ya kersa gemujeng kabeh ayem. Lah nggih pun mboten sungkawa malih, pun mboten sedih malih. Nah, Ini wancinipun dar nggih Dar. dar. Atas kendel kemawon nggih Wah, to. kula ki nek dahar ki seneng kok Biung. Ora tau telat Biung. Oh, lah jem ani kok wingi kok ora kersa jare. Kowe lek ngladeni piye? lah nika iwak jaran kok mboten purun. Kok iwak jaran. Si Pak Jaran tambahi dideh. Anu cayane apik wedhuse payo kah kok. Pengestunipun wingi rada amblek saknipun rada minggah. Nggih, sinasa kula mboten ngopeni mergi jadwal kula sing pun luar biasa to, Mbok. Dados kula Niku tangan ki- kula nek nyekel suket iku kiting saknipun. Wedhuse mriku ki mung siji wedok, ning kok sama anak akeh. Ya ndase padha. Menawi ngaten pokokipun panjenengan kedah ndam nglipur to. Oh nggih sampun ngantos kula pemeriksaan. Nggih, ngaten. Aku arep linggo ning kene ngadeg-degno ya. Nggih, mungkin kula telu ki, Mbok. Durung suwe anggonku lumaku ing Gunung Danaraja. Inggih. Iki kok ana wong wadon cacah ana 5, Iki sapa le? Anu mara tiga. tepang 3. Mung 3, sapa wae? Engkang menika nggih. Panudya gangsal menika pisanipun dipun condro ngaten. Oh ngono. Aku kowe merek- ben dicandra. Oh nggih gangsal. Iya. Nadyan to tasih meragukan gangsal. Aku mirsani Kanjeng Sultan deg-degan, gulo deg-degan. Gulo. Kuwi jenenge ngopi kok susu ora deg-degan. Ya, yen ngono mara aku kepengin weruh sapa jeneng sliramu. Anu menawi kula aku nek Piyai Bagus sing rada ndredeg iki ndaraku aku wis tau dijak sowan karo Kanjeng Ratu kok ya. Injek kula ingkang ngabdi. Anu abdinipun Kanjeng Ratu. Oh, mangkono. Kowe kabeh satelune abdi. Kula mboten abdi. Apa? Lah banjur Kula Asanti. Asanti. Asanti kok astagfirullah. Menawi menika monggo. Monggo, Ratu Gusti monggo. Dipun caketi monggo. Mas Rono semangkin prihatin. Monggo panjenengan pokokipun. Nah, nyaket kalian Gusti Sultan. Gusti Sultan. Mangke menawi pangandikan kalian menika ingkang rawuh menika saderengipun panjenengan tetepangan to nun sewu ingkang radi. Menika sinten? Monggo klaturi dangu, mangke menawi kula matur ndakan. Monggo Nyuwun sewu. Anu kula menika prihatin. Menawi kula menika semangkin. Oh, prihatin lan semangkin. Nggih, lajeng panjenengan menika sinten nggih? Ya, tak belakake wae. Jeneng ingsun iki panguwasa ing tanah Pajang kang ajejuluk Sultan Hadiwijaya. Wis, ngadeka wae. Ngadeka wae, ngadeka wae. Cayo.
ngadeg wae, ora dadi Kula ngopo. sampun keladongan kurang duka Kanjeng. Ora usah banget, Mban. Ngapunten, kula menika mboten mangertos menawi panjenengan menika Kanjeng Sultan. Ora dadi ngopo. Semangkin lan prihatin, bener? Injih Sultan. Kanjeng Sultan. Sungkem kula katur Sultan. Wis Mban, wis. Injih. Halah piye? Kanjeng Sultan Gusti Putri masalah. Wis ora usah Kae sungkem sing apik kebangetan. kowe kuwi. Sing tuwa ki Ragi ngajari. penjelasan anggenipun jumeneng ragi majeng kersanipun menika mboten. Lah menika Ragi majeng. soalnya menika Paya Payawan kula tasih Ayo. timun. Paya sungkem. Nggih. Kersanipun blokengipun sampun kersanipun mboten dikritik Pak Kesno. Oh, nggih. Janane apik banget. Lah yo aku nyawang kok indahan dunia ya Allah, nggo bibit apik iki nak. Tenang to Biung, tak kandhake. Sing apik kowe kuwi sing sopan. Sing sopan, Sukiman. Timbali mae kan lho. Pripun? Nang ngarsane Sultan ki ya sing menika ra nggih. Tata trap sila nek sungkem ki kepiye? Piye diajari. Biung? Sakderepun sungkem rak menika panjenengan kan napa tindakan rumiyin. Ndak sih. Temlek geget lati. Temlek mesem geget lati. Lah dadi latine diciwel nggih. Sungkeme. Lambene dicakok. Tinggi diceket. Temlek. Kaya arep ayat Sungkem kula Kanjeng Sultan. sing apik. Dalem pun semangkin. Lah ngaten mangke nggih. Nah, ngaten Terus niku. anu mesem mujiwat geget lati. Aja madhep rene madhep. Nggih. Oh, ngaten nggih. Ngaten sekedhik mawon. Tak Nggih. jajal ya Biung. Heeh, nggih. Ngaten sekedhik mawon nggih. Sing rada halus sithik. Temlet, Mesem. geget lati. Mesem riyen mesem geget lati. Temlek to, Biung? mesem geget Terus nyokot lati. nyoket lati. Temlet, Nyokot mesem, lati. nyakat lati. Ngene Lah Biung. kok malah kaya wong merangas ki piye to? Kaya wagu ngono lho. Oh, mboten sak ngendika. Ketemlek terus mesem ngoten kok nyokot Kok lati. ngene? Lati sinten jenengan ki kok ya. Geget lati niku mboten cah jungelke langsung Oh, ngoten. gerakan sinten. Nggih. Mesem. Mesem. Sungkem. Sungkem kula Kanjeng Sultan Hadiwijaya. Iya. Wis ora usah, ayo ngadeg wae. Eksekusi. Permisi lho Biung. Menika Semangkin panjenengan cobi monggo. Nawi pas lara semangkin mboten sajine wong sanjange jenengan aku pengen Tidak. kula grogi. Grogi. Tindake sing halus. Sing halus. Kados kala wau. Temlek. Nek sawun iki rada diundurke sithik. Napa nih? Nah, nek mboten temlek. Lagi degek. Lagi degek Ngeten, Gusti Loro nggih lagi Iki ya degek. medhun, Nah. Lagi degek nanging nggih. Nah, Hadis jajal. niki mboten. Injih. Ini netranipun Nampak. janji Bro. Netranipun ampun melorok ngoten nggih. Ceplorot. Iya. Temlek. Mesem. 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 Aku malah kaya robot. Malah kaya robot. Sungkem mawon kalian Sultan. Sungkem ya sungkem. Sungkem kula katur Sultan. Sungkem kula katur Kanjeng Sultan Hadiwijaya. iya. Salammu tak tampa. Ayo ngadeg wae, Cahayu. Pawongan ing kene iki kok padha lucu-lucu. Ingsun Kraos wonten mriki Sultan. Karenan penggalihipun Kanjeng Sultan. iya. Monggo miji saking gangsal menika pinggir piji kang meranali penggalih kang pundi Kanjeng Sultan. Len cincing ora ketok panumu lho. Kok Wis ngene wae. Semangkin lan prihatin Nggih Kanjeng. yen ora luput kang dadi pangeling-elingku, sliramu sakloron ing kene iki njaga marang bibimu yaiku Kakang Mbok Kalinyamat. Apa bener mangkono? Nggih. Leres Kanjeng Sultan. Oh.
Yen mangkono ingsun kepengin jaluk pitulungan marang sliramu. Punten dalem sewu Kanjeng Sultan. Mbok menawi panjenengan kersa pinanggih kalih Kanjeng Ratu Kalinyamat. Saderengipun menawi wonten keparingan kula sakloron kalih Mbak Yu kula badhe mematot rasukan sampeyan dalem ingkang sinuwun. Nggih, Kanjeng Sultan. Pramila leres aturipun adik kula prihatin. Katitik saking busana lan dalem. Kados sampun boten tumata kados busananipun Kanjeng Sultan. Semangkin lan prihatin. Sepisan ingsun iki gumun marang sliramu sakloron. Ing atase sliramu kuwi kok nganti lantip ngerti sadurunge winarah. Ingsun iki mau durung takon apa kang dadi panyuwunku. Ya ning gandeng sliramu kuwi luwih ngerti babagan tata trapsilaning busana. Miturutmu busana kang sun agem iki kurang pantes lamun ingsun kepengin sowan dateng Mbok Ratu Kalinyamat kasumanggahan. Ayo yuk, dibenake kan tapi ora apa-apa, kesempatan iki. Niki parung Kanjeng Sultan. Mbot iya, ora dadi ngopo. Nuwun sewu nggih Kanjeng Sultan. Punten dalem sewu kados ngendikanipun simak kala wau. Menawi ngagem nyamping menika nikinipun kedah dipun dipun udari rumiyin. Udari. Nggih. Ayo. Oh iya. Wus. Masih gatel kowe bebek. Cedek aku. Mbok yo Lamanya juga usaha. Lah, lak nggih ngoten. Apa wis pantes? Menika sampun Kanjeng Sultan. Alhamdulillah. Lah. Barek nganti lak ya wis pas wis trep to ta Kanjeng Sultan. Wis terko ya katon tambah bagus to. Aja kaya mangkono. Aturmu sak kloron kuwi marai gonjang-ganjing rasaku. Napa saestu Kanjeng Sultan? Iya. Rasane atiku kaya kepengin nembang. Iki kok nek ak dhewe teng ning kene iki kok ketok ngreso-ngreso Cekak kaduhan ae to. Cekak kaduhan ae wedang wae kok. gawe wedang ae engko nggo pengen mbobuti wulumu kuwi. Tak dangel. Kan mangke badhe ngono to ra apa wonten Donaraja to? Iya, Mbak. Tak toto punten dalem Sing sewu. punten dalem sewu Sultan. Iya, Mbak. dipun sekecaken kula kalian simbok kalian kula wonten wingking. Menawi sak wati-wati bedaken sesek no kalian kula kemawon soalnya nek rayi kula ku rada cerobo ayu ning cerobo. Kalian kula mawon nggih Kanjeng Sultan mangke nggih. Wis ayo Mbanmu kuwi kok padha lucu kabeh. Ya kuwi mban sing langka. Ora ana ning donya kuwi kejaba mbanku kuwi. Mban sing langka yo. Mamanesmu ango semakin lan prihatin. Gawe rucite Suwantene panjenengan menika kok ya jebul merak ati to Kanjeng. Ora, iki mau ya amarga ingsun iki
uga ana gladhen nembang. Punten dalem sewu Kanjeng Sultan. Tembang menika ngemu teges menapa nggih? Tembang iki awujud pangejawantaing rasaku kang tumuju marang sliramu semakin lan prihatin. Rara apa kang tak rasa-rasa yen mung ingsun wae kang nembang kuwi ora becik. Semangkin Inggih Kanjeng Sultan. coba ingsun kepengin mirengke kumandangi swaramu. Yen sun sawang saka pasuryanmu kang endah kuwi mesti jumbuh kalawan adu manismu. Nuwun pangapunten Kanjeng Sultan. Nanging swanten kula menika mboten sae lho. Lah, durung dicoba ya durung weruh. Coba. Tartamtu tak jebul suaramu kuwi endah. Jumbuh kalawan pasuryanmu kang endah uga. Ya coba ya. Men adil semangkin mau wis nembang. Coba prihatin. Punten dalam sewu Kanjeng Sultan. Nanging swanten kula menika ngleling semi lho. Loh, ora. Ingsun percaya yen suaramu kuwi apik. Ayo coba. Sliramu sak kloron iki apa melu bimbel mocopat? Kok suarane bisa apik-apik kaya mangkene? Kula kursus pawiyatan wonten dalemipun Dr. Sukesmo. Oh, mangkono. Ya semono uga, ingsun uga kursus ana ing kene. Yo coba ditembangke bebarengan, yo. Sesarengan nggih yu? Nggih. Wow.
ngendikake maneh. Sajroning atiku wis tumama taman jemparing asmara. Parang jeneng sira semangkin lan prihatin. Apa sliramu sakloron gelem ingsun pundhut minangka garwa. Nuwun pangapunten Kanjeng Sultan. Kula kaliyan adik kula menika taksih gandhan yang sepuh. Dados kula dereng saged lari pangsuhan sakniki Kanjeng Sultan. Yen perkara kuwi gampang. Patone dina iki derekno ingsun sowan ana kersane Kakang Mbok Ratu Kalinyamat kanggo nyuwun pangestu supaya Semangkin lan Prihatin bisa sumandhing kelawan Sultan Hadiwijaya. Nggih Kanjeng Sultan. Monggo kula dherekaken